Timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kau semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Para kanca ingkang padha upaya kanggo mbelani agama Islam iku mesti luwih mulya sebab kita di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kau semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca ingkang padha upaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking agama. Para kanca ingkang padha upaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking agama. Sebab ingkang kita ingkang padha upaya, yen ora kersa uga kena coba. Tobane manungsa iku bakal tumeka, nanging kita ora ngertine bakal tumiba. Amin amin ya Allah Rabbal Alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin. Amin amin ya Allah Rabbal Alamin. Astagfirullahaladzim. Ya Allah nyuwun ngapura. Bagianlah perkumpulan ini Ramadan aku wajana dilibatkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa didengar kamu setiap membela agamanya. Doa nikahnya Tuhan tak berikut. Kita hormati miyos Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kang pungkasan, ingkang bernoto para manungsa, ingkang perintah kita supaya kata dosa. Wajib kita mutra Islamiku, kudu sing sregep ngikuti ilmu. Awe kan cilik aku bisa mengerti doa pangeran ya Allah Rabbi. Matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ora kanca yang padha upaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking agama. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Seelinga wong urip iku sadelo
poso uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso abot donya doa lingo wong urip iku sedelo ojo agak ojo sukan padha poso yen ora poso akhire bakal naloso sebab urip ninggal poso abot donya ngelingono yen wis tunggak ning dosa nyeluk bali ning donya wis ra ditampa ngarep para rahmat ingkang maha kuwasa mugi pikantuk pantilah kang sampurna ngelingono yen wis tunggak ning dosa harap sambat ngeroro wis ra bisa tiwas manggon ning isor kayu samboja jaluk bali nang donya wis ra ditampa tinggi gunung kampung Malayu sareng melingkar di pinggir kali Sarapuro di atas kayu sarang terlihat terlalu tinggi negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran panase omas done ngalon-alon iyo pening golon omah ayune omas surung kok piyo obrake wong omah wetan kali omas kulone kali banyu mili tanpa rane ojo lali omas karo kancane monggo bunga atine wis suwe ya mas ora jamu pisan godhong-godhong pangeran wis suwe ya mas ora ketemu tempo pisan amot dadi pikiran urung-urung ya nduk dalane sempit buka peti ana mlinjone turung-turung wis ajak sriki turu masih dadi bojone liya mas matane dalu ilang siji nyamplung
nganggo plangkon diwalekake eloke bocah saiki bayar tukang dibalekake noni yondo anak londo matune ning jamuan wake wingi yondo aku wis kondo aku anae wong ora duwe aku moyo masuk Pekalongan sing tak calo salengan biru aku bojo jalanan sing tak calo restu bapak ibu ali-alian ana matane telu ilang siji nyemplung jambangan besok kapan anggone mantu tak sumpah sarung kanggo kalungan aku moyo masarung Pekalongan sing tak jalo selendang biru aku moyo mas bojo colongan sing tak jalo restu pangolo erang-erang omahe raya omah gede tak saponane adren ngeyel le jaluk ijab abot enteng tak lakonane irang-irang yo mas motor kanjeng ser arene tak satir-satirane yen seneng aja mung dipendem golek ana ngendi omahe wis suwe yo mas ora jamu pisan godhong maniran wis suwe yo mas ora ketemu pisan dadi pikiran ati kan malam dan siang nyamu ikut apa hilang jangan sekali hingga sembahyang nyamu ikut seperti layar angan mudah berhenti nyawamu ikut terbakar nanti siang malam terbuang di sakaratul maut menghadap hati. Nyuwun kula ing lokan sifat roman pejah kula mugi Allah paring iman salabare sekarat lan terus mati nuli pondok ning kuburan den takoni ranipun kang takon mungkar lan nakir lamun wong mulai maninggal dikir lamun wong bisa jawab kang sampurna mongko nuli malah bagus dikutako lan baguse kumpuli para kiai kuburane dina-dina den kaputi kuburane mane ana jandelane bisa padhang kasorotan suwargane lamun wong ditakoni magap-magap pertakone malaikat getak-getak rasa dosa ing kubur
Quran rabas melas nuli godhog malaikat ngati ablas malaikat munggah marang maring langit ora suwe bumi iku enggal jepit monggo nuli amalala iku teko lamun teko sing mayit rasa cilaka lamun teko si mayit rasa cilaka monggo nuli amalala sing digawa saking kubur warna-warna tangine wong saking kubur warna-warna tangine wong saking kubur umat Islam saking kubur ari kolon kanjeng Nabi den soani pasisane maring wong kang padha ngerti nggawa banyu ana gelas luwe bening den wehaken marang wong kang ora eling eling marang wong kang padha takon ing batine perkara bakal kelakon negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang sadawuhe dari pangeran ya prakanda mawaruana rukune Islam sadat loro rukun kang siji iso sira kelawan ngaji pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 wulan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa kanca enggal padha angupaya kanggo elani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya mula kita pada kumika di timur matahari percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur bangsa kita semua pemuda Islam Indonesia di negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudaya terang asal Jawi Gusti Pangeran ayo prakanca waruwana rukune Islam ya iku 5 hadat loro kasiji sawa sira lawan ngaji dening lakoni salat kaping telune bayar zakat dapat poso ulang Ramadan 5 haji lamun kuasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudaya terang jauh Gusti Pangeran prakanca ngawaruwana rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kabeh pindhone nglakoni salat talune bayar zakat ulang Ramadan sampai mau kaji lamun kuwoso ini
namanya Jokowi. Kalau orang kami nama Islam, kami Islam sudahnya terang. Asal dawa dari pangeran. Ayo protes nawaru kono kuning Islam ya kulima loro rokoto siji songo siro kelawan haji. Sampun paripurna kula paring parisuka matesaya kawirta bile lapan nyuwun pangapura. Sampun paripurna kula paring parisuka parisuka nyuwun ngapura nyotoke saking kata moto.